Inu guys, oke pemirsa, pagi kali ini guys, jam piro? Jam 1 aku kau sehani gak sedeng tangga aku jam 09.00 wayang bayar arisan dek sing dek nane rebu dek nane ki bayar kok encing nek sing ki kita gak ngomong ngomong mu tak bayar biasanya ngomong mu tak bayar arisane ngono kita gak iki guys oke nek info nek ke atas ditukokno ya wis ki aku tak ning ngene Mbak Amah dulu ya guys ya. Bismillah, engko nyantol jenenge lampu. Wis guys, OTW dulu ya. Ki aku tak nganggo anu. HP sing ndi ya Samsung apa piye nek. Oke lah, karo ngonten. Kok mesti ditanya-tanya gue. Anu normal apa sensor lho, nek wong normal iki nganggo kilo guys apa jenenge udet, nek gak normal gak wani nganggo udet. Piye sayangku? 200 gak ono, aku ki 200 ala aku 200 yo. Aku kecil rembes. Aku ya 200. Mbok video. Ping pindho. Kowe wis blenger ngono kok. Lah piye lah, ndri bayi ora atus gak bau ngono. Ya Mbah. Arisan 3. Susuk ora? Ora. Ndak anakmu endi gak bocah? Ngomah sok lah nek wis gedhe bae. Mbah engko tambah. Ki koyo perawan ae kemana-mana. Oh, lagi rene. Ya Allah, Mbah. Engko nek nangis piye anakku? Alah, kan nek bae. Ora iso ngemiki bae. Gak apa-apa dipendhita. Iki anake lanang apa wedok, Mbah? Gaji kok. Oh, urung. Halo, wong iki teko. Wah, alah, Mbah. Gak iso. Gage anakku selak nangis. Saiki alasane anake. Saiki. Wis sampe nek wis gedhe rondokan, nek wis iso nyanggo sira, Sudah. Wis sarapan. Wis. Sarapan kok. Ndak iso numpak motor dhewe ya. Ini berarti balik aku, Dek. Balik aku. Iso asline cuma wedi. Lah iya balik aku berarti. Ki pas motenge. Gak suwe. Masa? Ganti ya. Heeh. Aku ya wis gatelen pengen rono aku. Bayani. Anak 3. Masa anak loro ki yo tampil muda. Masa aku kok kongkon brabus yo. Oh, sikilku kalau deknane walah terus bedino tak mas apa tak luluri terus. Lah kan sangang ulan yo ora anu. Iya, ndak ngape kele ra iso, Cah. Kaya anu Mas Bekesa. Salah dong. Aja nek nek ngono kuwi aja gak usah. Ade man yo, al duwe go blojo liya. Iya, iki wis mergawe ya yo. Sapa go magang. Oh, magang. Aku dibayarin cing Go. Sing deknan. Ngene yo. Bayar dhewe Mbak gak tak tahu wong wis numpak motor. Oh, kurang ajar. Kurang ajar cing kurang ajar re. Fitri go. Ya sing deknane kan ngene, wis tak bayari ya, pinter aku ya ngono. Oh, sing deknane. Kuwi kuwi gak kode aku ora dibayari dhewe ngono. Iya, iki mangke ngono. Anu, aku tak Mbak. Lipa. Kirana dhewe wis iso numpak motor rek aku. Engko tak ngene koncing, arisanku nek kok bayari tak ngono. Iya, kok ora ora. Iya, ora. Iki piye? Ngono ki biasane mbok talangi kok ora mbok talangi. Kowe jane apa satru apa piye lah ngono. Iki ragu tak ngomong senengane obrak-obrak. Itu ya lho. Oh. Yo. Delok Bisa sampean dianu tentang jerene. Dek apaan? Iki, delok lagi. Ngene anu kari ini ta. Ngene mira kari kira. Aku tak godrane mang. Ngono Dik Mang. Ndi ngrungokno Dik itu kok nalip sing aku nalip kaya sing HP lip. Tak dodolnya. Lah ke bae nukokno aja lah kok mboke. Lah mboke tak kono-kono Lah. dolan tentang. Kok bocah sak uceng kok diteko dolanan. Tapi yo ngrungokno tak style. Yo ngrungokno iki Mas Am. Ya ngrungokno Jadi, kita ning kene meneng ngene kok ning kono kaya anu set goreng. Menu. Iki mang jirine yu amah ngene. Duh. Kowe udetan apa ora? Udetan ae aku ngono lagi lek gak tekan dhuwur aku. Kan kudune tekan dhuwur kene. Wis sing dhuwur dikek korset kudune. Ora kudune udah 3. Lah ku piro? 2. 4 kudune teko susu lho. Sing nek sing ning kene lenger-lenger apik ning kaya set goreng. nek sing Mbak Lis ngene. Walah kowe perawane iya no. Aku kono.
ngono kuwi kan wis roh nek wis roh aku ngono kuwi gak baperi mbok wis roh kelakuanku ngono kuwi. Oh alah. Iya no yo aku ngono. Kowe bar semoteng yo amah tak ngono. Mbok tak ngomong anake turu nang kene kono. Panasan. Wes suwe ngono aku yo wis pengen semoteng kok. Lha ada ngono sing Yulis. Tak glung glang nandung glang glung tak dung glang. Oh itu lho leh. Los. Ngono bocah piye turu nang kene adem nek kono mah ora kendrone lho. Sirahe ku lho sirahe. Ya Pak, nah sirahe ora apa-apa kok. Jarine panceng. Iki kok kono kok kene ngene. Nek kene tak ngono nang kono ya. Kita tak nang ngene kok. Nibani Rizki. Nah, wong kita tak jelek ngomben gak cocok jembang nae. Ini tak tambahane yang udat sitok kok. Ini adalah masukan dari Mbak Amah dan saya ben kayak aku lho sing ngisor kempes sing dhuwur mendung mergo gak tekan dhuwur iki lho. Tapi nek sing Mbah Pat kae diwedeti poinuk mbok tekan dhuwur kene. Tekan iki tekel dadi aku. Sik guys, aku tak jupuk udat sik ya guys. Duh. Sujane kene aku terima nonggone wis adem. Turu ora. Ndak masak. Masak apa lah iya jangan menit. Kunci Mbak Cah semire. Wis tekan kono. Wis arep sakene. Wong kunciku sak bongkok nek aneh pas aku tak mbok jaluk kuwi. Aku nek njaluk kunci nemeh, Mbok. Pas urung selapan kalau kata. Oh, tak biasa tak cari lo kono jauh toh. Buat dikondol tikus. Dikondol barungan. Entarana ndang masak. Kalau nyambel. Iya ndang masak. Tembene kok dikonyet terus tembene. Oke, guys. Oke, permisa. Iki wis udetan 2. Jadi Mbak Amah udetan kontakan kene. Iya, aku dek sing pertama yo make Mas Nono Tengki sing udeti. Iki udetku cek 1, guys, tak nggone. Tapi kayak sambekan nih, guys. Aku iki nek dikasih masukan oke lah. Gak baperan. Kadang kan enak wong dikasih masukan ngene baperan mangkel. Bar kita slendus ngono. Sanak kuwi. Sing darani wong. Aku nek omongane wong iki yo baper. Sik iki aku tak udetan ning kene yo, guys. Tak talekno ning saka. Nek udetan iki kudune ning saka. Gak entuk diliwati. Ki enek saka. Marai mbah piye ngono lho jarine ngono. Oke guys, pas bar bayar arisan, aku masak aku mau tuku kangkung. Nek belum masak kangkung, nek gak belum tuku jangan. Waiter jam 10. Pemirsa mau tanya ya, yang KB Yudi itu maksudnya ki anune apa lho? Cara ngono ki apa ya nyogrok ya guys ya ngono kuwi maksudnya. Kayak pas ngene iki bar dipasang iki aku nganu guys. Kok kayak nyogrok ngono. Apa ya emang ngono? Apa piye? Apa sampean uga sing kabine IUD kuwi lho guys. Sampean yo lagi iki perdana. Apa sok suwe-suwe nata dhewe? Apa kudu ditatakno? Apa piye ngono ya pemirsa. Tolong dong kasih saran dong. Mbak Lipang gak pernah nih perdana nih. Rasanya kok nyogrok gak penak ana kaya enek sing ganjel ngono lho guys. Ya emang ganjel. Sing ganjel iki benange. Uga kuwine. Ngono guys. Lempet kumbahan ini gimana ya Rukan? Tolong ya guys komen kasih masukan, kasih saran kudu piye, ojo piye ngono ya guys ya. Nek jere Bu Bidan ini enggak apa-apa. Ya emang gitu, ngono kok suwe-suwe gak dhewe nata dhewe ngono sih.
lempet-lempet guys kumbahan di ini ayah rokan tapi gimana gak umbah-umbah wongi padahal sidik tak aku yo mau umbah-umbah aku ben pemudaan wonge terus gak gelem umbahno sing gede-gede wis tak umbahno lewat mesin cuci masa aku umbah-umbah kabeh mau lah aku yo guys yo harusnya saling membantu tapi akhirnya mang wonge gak umbah-umbah biasanya umbah-umbah terus dikarenakan gimana kawanan susu pemirsa emang ya keseruan nih bayar arisan dengan Mbak Ama jangan lupa di komen dan subscribe ojo lalu di subscribe yang ke bawah iklan nih ojo di skip ben terus bayaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dadah nganu Rizky nih gini makin soalnya tak tinggal bayar arisan nggak ada orang di rumah tak kerja guys.